lanange kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to, gendengmu bocor sapa sembenake rak bojomu, ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Oh, bojo ngenyek bojo lemu bojomu gedine sak cakruk sing colong wonge kok. Ah, aku yang gumun Mas.
Yang pertama dan yang terutama, tepuk tangan untuk Gebyar Budaya Mataraman yang ada di Ponorogo. Kerjasama ya mak antarane Dinas Budaya Pariwisata Provinsi Jawa Timur kelawan DPRD Provinsi Jawa Timur dasare direngkuh kelawan Bapak Bupati ing Ponorogo. Bener kepara nyata nok. Awake dhewe rambah kaping pindho sak kanca nampa amanah dalam giat Gebyar Budaya Mataraman. Iya, Mula luwih dhisik aku kelawan kowe ngaturake panuwun marang pepundhenmu ingkang dhat pinantu ing pakurmatan. Sapa, Mak? Ya kuwi Bapak DPRD Provinsi Jawa Timur, Bapak Dr. Suli Daim, panjenengane selaku anggota Dewan Fraksi PAN ing Jawa Timur sing wis kepareng rawuh wiwit sore mau, malah kepara kepareng paring dawuh sing intisarine bebarengan nderekake para warga masyarakat ing Ponorogo, sapa meneh sing gelem nguri-uri, sapa meneh sing gelem urip-urip marang seni tradisi, mbuh reog, mbuh wayang, mbuh karawitan lan liya-liyane, yen ora kabeh para warga ing Ponorogo. Ngono kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Ora kere uga ngaturake panuwun perwakilan saka Kepala Dinas Budpar Jawa Timur ingkang dipun wakili dening Bapak Ali Afandi SPD MT. Uga sak krunipun saking UPT Laboratorium Pelatihan dan Pengembangan Kesenian Jawa Timur pandegane karo Mas Rio, Mas Ragil dan kawan-kawan. Ya, ugi dumateng Bapak Ibu anggota Dewan ing Kabupaten Ponorogo ana Pak Wahyudi, ana Pak Puryono, ana Pak Burhanuddin. Mboten katalumpen dumateng Pak Camat ing Bungkal, Forkopimcam, Bapak Kepala Desa ing Bungkal, Pak Lurah asmane sapa? Lurah ngendi? Bungkal. Aku ora ngerti nduk, mergo ya urung tau nimbali karo awake dhewe. Ya aja ngono, mestine tidak kenal maka tidak sayang, mawis jagongan. Oh iya. 2 periode panjenengane Pak Sabto Priyono, leres nggih. Pak Sabto Priyono SPD. Kaya ngono kuwi. Sumrambahe kabeh para panitia lan warga masyarakat, wabil khusus sungkem bekti dumateng para kiai, ibu nyai, para alim ulama, para guru pesantren, ustad lan ugi ustadzah ing wewengkon Ponorogo. Ya, becik ing Pondok Mayak, Pondok Ngabar kae, Wali Songo Ponorogo. Ngono kuwi. Lan uga pondok pesantren liya-liyane sing nyatane ketika negara ini mulai porak-poranda, maka santri pesantren yang siap untuk membangunnya kembali. Kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi, Nduk. Ya, Mak, ya. Lah, sing jenenge pagelaran wayang kulit ini juga sebagai pengembangan ruang kreasi dan jaringan orang kreatif di Jawa Timur. Budaya Mataraman adalah kebudayaan di Provinsi Jawa Timur, terutama di wilayah bagian barat dan selatan, yang pada zaman dahulu berada dalam pemerintahan Kasultanan Mataram. Ya. Dan kegiatan ini sudah tepat diselenggarakan di Ponorogo karena perkembangan kebudayaan Mataram juga dipengaruhi oleh ajaran Islam karena banyaknya pondok pesantren sehingga membentuk masyarakat santri dan beriman menjunjung tata krama dan budaya luhur sebagai pedoman jati diri. Ngono ya ya. Oleh karena itu dengan gelarnya Gebyar Budaya Mataraman ini bertujuan untuk merawat, melestarikan dan mengembangkan serta mengenalkan budaya Mataraman kepada masyarakat terutama generasi muda agar bangga dilahirkan di tanah Jawa sejak
zaman dahulu sudah mempunyai peradaban tinggi dan luhur serta kaya akan tradisi dan budaya yang luhur. Mula nduk yen kowe manut lan nindakake ajarane wong kuno simbah-simbahmu mbiyen kayata ajaran andhap asor lembah manah gotong royong aja dumeh mulat sarira hangrasawani tepa selira bawa leksana lan isi akeh kata mutiara liyane yektine kabeh mau yang ditindakake bakal dadi sumber kekuatan yang luar biasa sehingga Kabupaten Ponorogo semakin hebat, Jawa Timur menjadi gerbang baru Nusantara yang tercinta. Ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Ya semoga-moga sembodo Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki Kang KSD. Aku melu marem kok, Mak. Yen akeh para anggota dewan, para partai-partai sing kepareng tresnani karo budaya wayang. Tegese kaya Bali di era Orde Baru mbiyen. Dari kacamata seni dan budaya nyatane Bapak Soeharto mbiyen banget anggene ngayomi kelawan seniman. Saben-saben event apa wae kementerian instansi pemerintahan mesti dong gelar wayang dong gantung gong kaya jaman semono. Mula raneh ramoka lamun to negarane bisa ayom-ayem tentrem jenjem permanem malah iki pancen bakale digiatke meneh lan para-para anggota dewan para pepundhene dhewe iki arepe nggugah ya kuwi semangate bab kebudayaan. Buktine ora mung iki wae. Besok ya bakal digelar ana ngrayun nadyanto wujude campur sari kuwi ya budaya ning Ngawi ya digelar lan insyaallah tanggal 14 November awake dhewe sak kanca sowan ana ning DPP Golkar Jakarta Barat ya kuwi dalam rangka ulang tahun Golkar yang ke-61 wayangan meneh. Wah, ngono ya Mak. Kaya ngono kuwi. Mula beci ayo nderekake kabeh para warga masyarakat nyuwun marang purbane Hyang Agung ndedonga marang Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi-mugi ingkang kawogan para pinisepuh para pejabat sumrambahe para warga masyarakat para penonton ingkang sedaya kepareng rawuh wonten ing mriki lan mirsani lumantar streaming sedaya pinaringan hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana Basuki pinaringan rejeki ingkang turah melimpah ruah kebak barokah sehat lahir batin tentrem lahir batin keselamatan donya nganti tekan akhir Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
kejaba saka kuwi nok perlu banget tak aturake lamun to para kadang-kadang seniman pedalangan lan para masyarakat penggemar wayang nembe wae kelangan gedhen. Iya to. Maestro pedalangan sesepuhe para dalang sing biyen asring pentas ditresnani menjadi idolane Piyai Ponorogo wingi dina Kemis ya kuwi Bapak Haji Anom Surata wis piniji sowan ana ngarsane Gusti Allah. Mila kula nyuwun dumateng sedaya kemawon para lenggah, kula nyuwun keikhlasanipun donga panjurungipun mugi-mugi alusipun Ki Haji Anom Surata tinampi wonten ngarsanipun Gusti dipun apura sedaya kalepatanipun satemah tentrem mulya wonten swarganipun Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Iya mak iya. Ya kaya ngono ya ya. Kabeh yang nglakoni kaya ngono. Intisarine ayo saiki nglipur para warga masyarakat ing Bungkal sing kepareng rawuh nderekake para pepunden iki sowan komplit kaya sing wis-wis gamelan wayang saka ngomah kanca-kanca pengrawit jangkep. Iya, warangganane ya komplit. Malah klebu anakku sing lagi sekolah ana ing Wali Songo Ngabar iki mau tak culik. Ya, tak jak rene pamri apa men ora terputus anggone bakale nutukne amale bapake dadi seniman dalang yang beragama. Ya, ngono kuwi. Yen bapake pamane wejangan lek gur ngawur to, Nduk. Iya, mau ngawur. Nek anakku sak bisa-bisa ana dalile, ana dasare. Si Brahma Kesawa kuwi. Alhamdulillah iki lagi kelas 1 SMP ana ing Ngabar. Wingi seleksi dari 300 santri akhirnya tersaring 50 santri dan juga tersaring lagi 9 santri dan Brahma adalah salah satunya yaitu santri yang menjadi penghafal Al-Quran. Luar biasa Hafiz. Kaya ngono kuwi apal surat Rena-Rena. Lek mbok iki apale gerdung arep mangan kok nok. Ah iku ya penting kok kuwi. Ngono kuwi. Ya, Iki ngaturake apa? Ana bintang tamune ya kuwi Mas Gareng Tralala karo ya kuwi Mbak Lucy Brahman. Ha iya. Mbak Lucy mula diarani Brahman pancen ya bokonge gedene semono. Luar biasa. Mula mumpung iki urung besar ayo kon nembang dhisik. Ayo. Mergo yen besar sok kuwi arep nggih kurban. Ayo. Monggo Mas Gareng Tralala kula aturi pinarak wonten pepanggungan mriki. Ayo. Sep meneng opat ge raja pijer nangis. Nger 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 yen asis dadi lamati se. Bersama kowe jago apa akhir aku mati terasa-rasa iku pakai wis mesti akhir padha nanti sama-sama
Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Cahyo Kuntadi. Wah, awake dhewe chemistry tenan. Chemistry. Galang, dagelan, sinden, pengrawit kabeh biru. Nggih, biru. Kejaba nyengkuyung karo Partai PAN. Biru adalah doa untuk warga masyarakat ing Bungkal mriki mugi-mugi bisa rukun bebarengan mbangun kota Ponorogo. Oh, nggih, werdine biru niku nggih Pak nggih. Nggih. Biswa rukun warga masyarakat Bungkal sesarengan anggenipun bangun Ponorogo. Leres nggih. Nggih, chemistry Pak, chemistry. Leres. Pak biru kula ya biru. Nggih. Nadyan teko dalan balik mulih meneh ngene. Lah kok balik mulih meneh? Wong sirar nganggo batik kok Pak wau kok. Jenengan? Nggih. Lho batik biasane lah nggih jagong. Lah wong niki lak temane budaya dan pariwisata. Wah iya, Budpar. Telepon ternyata biru, Bali mulih-melih Pak. Kok seragam biru. Nggih. Ya tujune kok jenengan kagungan kostum sing rupane biru. Lho, napa mawon enten Pak, putih menduwe kula kok Pak. Putih nggih apa? Nggih anu, dadi lakone Gareng dadi ratu mangke nganggane putih ngoten. Wah iya, apik. Berkah. Lek pamane kostum ireng nunggu apa Pak Gareng? Ireng nika nggih dingge anu Pak. Dingge seragam kalian Pak Dalang kalih kanca menyesuaikan. Oh, main ketok langsung. Oh, ireng ki ya nek werdine ora mung biru tok kok Pak. Ireng apakah wardine? Ireng kuwi warga Bungkal iri drengki ora pareng. Wah iya. Eblek wayang ki rupane abang. Abang saka tembung warga Bungkal, aku bangga karo Ponorogo. Wah iya. Ngoten lho Pak. Gunungan iki warnane enek kuninge. Apakah kuning? Kuning menika winengku ati kang wening. Dadi warga masyarakat atine wening, pikirane resik. Ijo. Ijo iki lho jodone warga masyarakat Bungkal dalange Pak Cahyo Kuntadi. Wah iya. Oren. Oren menika abang ya ora, dadi coklat ya ora, kuning ya ora. Gosek to, terjemane oren ki apa? Oren menika ora tau leren, Pak. Wah iya. Ora tau leren le nyambut gawe mergo ditresnani masyarakat. Pokoke otak-atok gadok piye mulih nggawa dhuwit ngono ya, Pak. Iya nggih. Tekno kadung corengan kok, Pak. Nggih. Niki dalam rangka gebiar budaya Mataraman Mas Gareng. Ingkang dipun tindakaken dening keluarga besar Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur kalian DPRD Provinsi Jawa Timur. Leres. Nika ingkang dipun pandegani kalian pepunden kula Bapak Dr. Suli Daim saking PAN kala wau. Ngoten, ingkang sampun sambutan kala wau nggih. Leres nggih. Nggih, nderek mangayu bagya lekasipun menika Disbudpar Dinas Budaya dan Pariwisata ingkang dipun sengkuyung sepenuhnya oleh DPRD Provinsi anggenipun gelar budaya wayang wonten ing Desa Bungkal, Kecamatan Bungkal, Ponorogo mriki, Pak. Nggih. Mugi saged berkelanjutan. Amin ya untuk masyarakatnya. Nggih. Kenapa kok desa kene iki diwenehi tenger Bungkal? Mulai. Bungkal pancen desane jenenge niku kok, Pak. Loh, Gareng yen nang ngendi-ngendi biasanya selalu menerjemahkan, menjabarkan. Upamane Ponorogo apa ki para wargane do sayur rukun. No ki nata negara supaya becik. Lah, Bungkal iki lho resikone nek nderekke dalang cerdas ki ngene iki lho. Sampeyan yo cerdas kok ya. Tenan iki iso koplak tenan iki nek orang iso ngikuti. Bungkal. Heeh. Niki dionceki ngoten, Pak. Nggih no. Ya sak iso-iso ya, Pak. Nggih. Sak iso-iso mergo ora persiapan kok langsung didadak ten panggung kok, Pak. Iya, Kak. Pancen yo kudu serba cepat, tepat dan akurat. Oh, nggih. Ya sak iso-iso. Bungkal miturut keperluan dalu niki. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Hurufe napa, Pak? B U N G K A L. Leres. B Bungkal gitu. B ne bersama-sama Dinas Budaya dan Pariwisata sing diembani utawa diestoni dening DPRD
Jawa Timur, Provinsi Jawa Timur nggelar acara wayang untuk masyarakat. Tepuk tangan, spontan yang bagus ini. Pinter tenan iki. Luar biasa. Niki pun nanya kemeringet lho, Pak, niki, Pak. Yang kedua U menika tujuanipun, Pak. Nggih. Untuk siji menghibur masyarakat, ping pindhone untuk selalu inggih menika memupuk utawa nguri-uri budaya lan tradisi supaya tidak hilang. Nah, itu U. N Sik dawa lho. Iya, Pak, dawa, Pak, dawa. Nggo mlaku ngantek ketekuk-tekuk, Pak, dawa. N nilai luhur yang ada dalam pakeliran wayang sebagai contoh untuk kehidupan berumah tangga dan masyarakat ana ing Bungkal mriki. Luar biasa. Men saya semangat para penonton. Tepuk tangan to Pak Gareng elok iki. Men tambah semangat. Pun mboten sah tepuk tangan, pun. Lah ngopo? Wong iki ya mringis tenan kok dadak tepuk tangan. Gareng Tralala itu tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, Pak. Terus? Nggih, yang dibutuhkan Gareng Tralala bukan tepuk tangan tapi uluran tangan, Pak. Iya. Tak kira saweran. Beda karo saweran. Oh, beda. Uluran tangan iki tegese donga, Pak. Donga, muga-muga pinaringan lancar anggere kula mikir mbungkal niki, Pak. Wah, iya. Nggih, mau apa mau? Niku wau U, N. Terus G. G ya, Pak ya? Nggih. Nggih, alon-alon, Pak. Alon-alon, yo nganggo mikir kok, Pak. Generasi milenial, generasi muda, generasi yang akan datang diharapkan akan tetap selalu cinta akan budaya dan tradisi Indonesia. Luar biasa nggih. Astagfirullah. Ora rugi sewengi 750 ngene iki. Lah nggih to, arep golek jangkep 1000 kok angele. Iya. Yo sing penting berkah barokah. Penting disyukuri ora lokak saya kebak. Ora lokak tambah kebak, disyukuri mawon. Nggih. Nggih, pira-pira ditampa. Sing maringi ikhlas berkah kanggone sing nampa. Nggih. Ikhlas nggih? Ikhlas. 750 ikhlas. 750 ikhlas niki pira-pirae kula mulih ora nampa ya ikhlas. Ning raimu kok pucet ngono? Mboten pucet nyatraine Gareng pun ngeten niki tegese kula mulih keng mriki lahir batin Pak ora disangoni ikhlas. Sebabe Wis lunas. Wah iya. Le cemepak ngono. Wani gleling mergo wis lunas niku, Pak. Terus K. Kepara nyoto. Angel tenan Pak niki. K kebudayaan dan pariwisata sinergi untuk bersama-sama menghibur dan memberikan edukasi terhadap masyarakatnya melalui pentas wayang kulit. Wah, elah. Ya dikompleti dengan dalang sapa pisan? Dengan dalang Ki Cahyokun tadi satu-satunya dalang yang terbaik, best of the best, dalang idola. Saka tembung idola iki dalang ora larang. Iya. Ora apa-apa mau golek dulur kok ya to. Nggih, waton larang-larang malah ora ketanggap malah merongos ning omah. Betul, Pak, betul. Kula jenengan karo kanca-kanca ki sing penting lek iso metu kok omah ngoten mawon. Iya. Ten omah ya bunek kok, Pak. Iya. Iya. A. Mbok kula diwangi to, Pak? Yo ora, engko tugase dhewe-dhewe. Oh iya. Aku wis sewengi lho bakal mikire. Akan menjadi barometer tolok ukur di Provinsi Jawa Timur untuk provinsi-provinsi yang lain, budaya dan pariwisata sing selalu ngrembaka. Tepuk tangan untuk Jawa Timur. Iya. Iki ngongkon tepuk tangan karo mikir lho dhek bar iki apa ngono. Nggih. Iki mau apa? Niki A. Terus kari dhewe. L. Larso melu ra Larso. Ora melu. Lagi umroh ayo. Layak untuk diteruskan, layak untuk dilanjutkan acara seperti ini karena banyak manfaat yang positifnya untuk masyarakat, manfaat yang positifnya untuk Jawa Timur. Wah, nggih. Tepuk tangan. Iya. Nggih Mas Jajak. Nggih. Menika Jajak mriki jijik. Niku lho, semunipun pepunden kula menika ingkang winantu pakurmatan Pak Ali Afandi menika saking
perwakilan Kadis Budpar Jawa Timur rena penggali mergo jenengan sampun saged menjabarkan tentang bungkal niki wau. Nggih niki miturut kepentingan dalu niki. Wau nggih paring dawuh panjenenganipun Pak Ali menika. Insyaallah mangke teng Ngawi nggih badhe wayangan. Lah nggih bareng nerjemahne ngeten niku kula kelingan wingi ten Blitar nggih Pak nggih. Napa? Kan nerjemahke desa Blitar rampung cek ngoten niku langsung pimpinane munggah panggung nyawer 500 teng Blitar wingi nggih Pak nggih. Sik arahmu ki arepe golek saweran napa piye? Mboten teng Blitar wingi lak nggih nerjemahke ngoten lho. Ya Blitar karo kene beda. Lho lah nggih kula nganut kelingan lak entuk to Pak kelingan ki lak ya itu to. Carane piyayi maringi rejeki marang seniman, ora kok langsung mene dhuwit ngono ki ora. Ning sapa ngerti ya to. Mau panjenengane Pak Ali paring dawuh. Setelah ini kalau nanti lancar Pak Dalang, kita pindah wayangan Gebiar Budaya Mataraman di Ngawi dan juga di Pacitan. Wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan gareng. Ora apa-apa. Niku sasine napa kira-kira? Kira-kira mangke ya Desember utawi Januari. Desember gede-gedene sumber, Januari hujan sehari-hari. Terus wayangan ora nek garenge udan. Sik, ndek ingin ning Blitar aku ngejak kowe kok udan deres yo an. Anu lali jopone, Pak, lali jopone, Pak. Mboten wis pokoke tetep klasik ndak masalah, sing penting lancar, wayang tetep ngrembaka. Nggih. Ini ya komplite tetep ngangge gareng kok, tetep ngangge gareng. Kula ora dijak ki tetep nusul, Pak. Nusul. Wani ngeyele kok, Pak. Nggih. Kula golekne kanca. Ha iki. Niki waranggana domestik saking Ponorogo sing ibarate digodhog wis ora iso empuk. Wis alot banget ya, Pak. Nggih, ngoten niku. Mbak Lucy Brahman. Coba kaya apa? Men jumeneng. Ayo. Ayo. Nonen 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 pun tepang Mbak Lucy kali Mas Gareng Tralala. Waleh. Tek ora kepenak tek waleh. Biyayine cerdas kaya ngoten nerjemahke bungkal. Niki pras ketemu jenengan. Terus? Biasane ora beda karo gurit. Nggih. Kowe karo aku waleh wis aku karo kowe saya nek tenan. Awan Lucy, sore Lucy, wengi Lucy. Wis, nek tenan, Pak. Kula niku nek entuk wong kok model kaya ngene iki tenan, Pak. Wis ora beda, Pak. Ora beda pripun? Sing nang omah ya wis padha iki mekroke, Pak, pun. Piyayi Putri yen lemu iki tandane tentrem atine mergo diayomi karo sing kakung. Urung karuan dablek ya iso kok ngono kuwi kok. Ning wong wadon nyun sewu lho Pak Dalang. Monggo Mbak Lucy. Wong lanang iki kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to, gendengmu bocor sapa sembenake ra bojomu, ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Oh bojo ngenyek bojo lemu bojomu gedine sak cakruk sing colong wonge kok. Aku yang gumun Mas Nyun. Masa to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berdosa. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab, duit bayarannya 10 juta Dik, 20 juta. Bro. Kabeh sing nampa telepon iki bojone. Wah, 2 kula niki. Sing garwane riyen niku. Gedhe niki. Oh, mari ngono keri dhewe kene kok tolo tanggapan malih dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, "Dik, lah bojomu ning ndi?" Tak sedekahne aku ngono. Lah sedekahne duwene kancane dhewe. Enggak. Kene cah los kok. Sedekah kok mung dhuwit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca, wehke. Sik to. Kowe ora ngerti sing jenenge jiwa satriya Mas Gareng. Wong lanange bakal muntap kanemsone yen siji dijawat bojone, loro dijarak anake. Wah, nah aku ora muntap malah enteng sanggane kok, Pak. Ora ndek bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku.
umpama pengen mangan itu tuku ning warung. Oh, mergo ning omah rene sing masakane ya. Masake. Ngoten lho Pak, maksudnya ngoten niku. Alhamdulillah. Kaya api-api awak mekrok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh iki nek plus minuse to, Lus. Nggih to, Pak. Leres. Ha nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilakane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. Oh, ya carane malah penak duwe bojo lemu rasa golek selimut kok ya. Lah, ora golek selimut piye anggere diambung angop, keloni ngorok, ngentut, ngeces. Beda kamu lho. Loh, saiki ora enek wong wadon ngono kuwi. Sekarang tuh zamannya apa saja lek duwe duit apa wae dadi servis. Nyapoli aku guyu rumangsa. Lah rumangsa dhewe dadi jensete kan tunggale traktor ya Andi. Ayo. Ojo kaya ngono. Tegese dhek iki menghina emansipasi wanita. Lah, leres kamu itu termasuk menghina emansipasi wanita. Sekarang itu persamaan gender tegese wong lanang kuwi juga wong wadon juga bisa sepadan dengan perempuan. Contohnya, pemimpin negara kita dulu pernah menjabat sebagai mantan Presiden Republik Indonesia. Loh, yo Putri. Terus Bu napa kuwi Gubernur Jawa Timur ya Putri Bu Khofifah. Tegese kuwi emansipasi wanita, kesetaraan gender lah. Ngono kok. Dadi pakaryan sing kulinane ditindakne Piyai Kakung. Wong putri ya bisa. Ora karuan kabeh. Contone? Bong supit kae. Ora enek bong supit wedok, umpama enek lho aku tetakan meneh kok. Bong supit iki sunat nih. Heeh. Enek wis tau ngerti kowe bong supit wedok. Sing nyunat ngono ya. Lho, mesti aku karo Pak Yoyo antri esuk dhewe no teko nang. Nggih. Ning Piyai Putri niku rekoso lho Mas Gareng, kok mboten kok mbelani Mbak Lucy mboten. Rekosane napa? Kula kali panjenengan dilahirkan dari rahim seorang ibu. Terus Gembel bayi 9 sasi 10 dina. Rekoso banget. Tur yen lairan niku yen ora pepak sambung tuwe iso gondol nyawa. Mergo kaprahe ning agama diarani perang cakil ngoten nika. Sabil, Pak. Oh, sabil. Perang sabil senes cakil, Pak. Iya, senes cakil. Urung lek putrane ora metu-metu. Yo, dijahit ora mau dijahit yo bras kuwi ya toh nyawa. Ngono lho. Wong lanang apa paling wong lanang kudu disupit pisan tok wis selawase yo. Lho justru malah lara ki lara wong letet-tetak timbang wong lairke, Lus. Wah, jan pengalamanmu ki cetek kok, Lus. Lara wong wedok ki arek lairne. Lara wong tetak. Lah nyapa? Wong tetak pisan wae kapok, wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh, ning Mas Gareng kudu eling. Napa? Wanita adalah tiang keluarga. Lah, wanita adalah tiang keluarga. Lah, kula ki tiang jaler, Pak. Yoan, Pak. Wong lanang ki tiyang jaler. Nggih, pancen ya ngono ning nadyan kaya ngapa lan kepiye pinter kaya apa lek kata-kata. Kata-kata. Dibalik Dibalik suami yang hebat pasti ada istri yang setia. Lah. Nah, ngono kuwi. Kula ketok iso kaya ngeten iki. Niku mergo dongane bojo kula Bu Kesi. Seorang istri selalu mensupport sing kakung, makanya menjadi seorang laki-laki yang hebat dalang kondang. Bojomu yang ngono. Rak. Di mana suksesnya seorang laki-laki? Ya. Karena ada wanita yang hebat, yang setia yang kok. setia. Yang setia. Gini aku sukses sih bojoku ra setia. Lah nyapa? Ya kuwi mau. Oh. Ora apa-apa tapi tidak semua pepatah itu benar, Pak. Oh iya. Oke. Tapi kan sekarang harus diganti yang luar biasa. Garwane brondong niki Mas. Oh, ora ngrembug keluarga. Iki ngrembuke Dinas Budaya dan Pariwisata. Luar biasa. Malam hari ini sing mirsani sampai jeduk ana apa matur sembah nuwun. Niki dicaosi genten parian nggih penonton. Yo iso to? Ya, lho. Ya coba-coba. Kiai mriki kok aku belajar kuning Piyai buka loh Iya, parian coba. Pamane pripun? Nah, piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Terus ngemut wesi. Mbok ngemut liyane. Ngemut parian ke sing bener apa-apa, sing penting nyambung. Iya. Dilat wesi nakno. Mau wis dimut kok terus didilat ki lho. Lah ora bener-bener. Ora positif kuwi ora. Ngemut dilat. Ngemut wesi. Terus ngemut wesi. Iya, sita. Karo mikir kaya ngemut wesi. Nganti kok. Iya. Aku
iso iki jane. Iya, Pak. Ngemot wesi. Setengah mati. Setengah mati. Mugi Pak Suli kathah rezeki. Amin. Wong gur arep rone kok dadak ngemut wesi kok ya. Tes beneran ngantuk lho. Oh iya. Sampean saiki kagem Pak warga masyarakat Bungkal. Iya, warga masyarakat Bungkal. Tuku ungkal campuri es. Warga Bungkal kabeh pinaringan sukses. Sik ora masuk akal, ungkal iso karo es iki piye to kuwi? Tuku ungkal mampir tuku es ngono lho, Pak. Oh, alah mampir. Sisan ngono lho, Pak, sisan ngono, Pak. Iya. Apa ora beneran? Tuku bantal karo ngombe es, ngono ya gak apa-apa. Ya ngono, senengane kok. Nah, apa neh? Lho, melih ta kula ta? Singkat. Tuku ungkal dinggo ngasah arit. Warga Bungkal kabeh sugih dhuwit. Ambek, kari dhewe eneng iki sing urung kelewatan pokoke. Apa? Tuku uyah digawa mrene. Pak Lurah kapan wayangane? Pak Lurah niku guru api-api ya. Oh, yayine sae sanget lembah manah nggih. Sukses selalu. Ya engko bar iki terus bersih desa mapane ana kantor desa Bungkal kene. Didongake wong kabeh sugih rezeki engko wayangan wis dadi niate Bungkal dijadikan tempat untuk pagelaran wayang oleh Dinas Budaya dan Pariwisata. Betul. Ora mung wengi iki nek engko bakale berkelanjutan. Amin ya. Amin. Dengan dalang kisah ya Kuntadi. Bintang tamu Gareng Nusul. Nggih, niki dawuh napa rumiyin? Nembang rumiyin Mbak Lucy. Nggih, Mbak rumiyin, nggih. Kula nyuwun menika caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kersakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng kula sak kanca para perwakilan panitia. Juru ladi lan sanes-sanesipun supaya enget kalian zaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijengglengke sing nembang Mbak Lucy sing jenggleng Pak De Gareng. Oke. Monggo, Pak. Saben bengi Nek dhisik iya Lus, nek saiki wis 3 sasi pisan kok Lus. kok iso rono lepayune. Ya nek dhisik sik saben bengi Pak, nek saiki wis tuwek iki 3 sasi pisan ora mesti Pak. Tembang kok diprotes lho ora. Lah ya urung karuan 3 sasi pisan nembangke niki lho Pak. Oh iya. Nek dhisik saben bengi ya. Pak Lurah kok langsung gujeg ya karo Pak Dewan. Batine ngene, ya trah iya. Krawitan iki nek wis madang karai ngene. Seniman pilihan. Jos. Kompak. Slogane sempak teles. Aja purno lho, Ge. Semangat kompak anti lemes. Wah, Semangat kompak anti lemes. Saben aku mumbul mesti dijenggleng. Madang karai. Kompak. Hebat. Kompak. Dangger kowe jengglek apa mumbul Mesti dijengglek. Lho buktine ora enek kok pengrawit aras-arasen mongko pendak dina Pak Yoyo ki wayangan. Nek tetep kompak. Iki pengrawit ngene iki sing perlu diundhake kesejahteraane ngene iki. Angga Asmito. Oh, lah iya ngene. Sarjana seni. Dereng. Kok ora kompak, Reng? Non, Ora kompak. yo biasane ngono kuwi, Pak. Penyusup iso ngono kuwi, Pak. Yen memajan hamong karo janur kuning janur kuning Tenono sak tekaku. Jenenge kompake madang karai yo ngene iki. ndak ngumpul to. Oh, aku rung mumbul bakalan dijengglek. Selah Padang lho, Reng. Ya ngomong jenenge wayangane teko esuk kok Pak alon-alon wong nyat wong tuwek iki rada suwe kok, Pak.
ngetes karo pean. Iki seniman canggih kok. Ora mau ngaku tok, Lus. Kowe mumbul mesti dijengglek, Lus. Oh, cacah wis mudeng no karo aku. Mudeng ki nggo napa? Mudeng ki paham maksudnya. Lah iya maksudnya paham. Aku obah blang ngono iki pas koe. Lho, kanca-kanca, lah warga kene lak rong pirsa. Lah, wis kerep no. Bawa mumbul. Tekan dhuwur gondelan kuwi wesi. Aja mudhun nek urung tak jambak. Nek mbok jambak apane kudu. Wirone. Ya nek Rama Yai. Wirone. Persis kayak sapian letong persis. Ancang-ancang dhisik. Ngono lho, meneh kode letong mbok pangan kuwi letong ku. Letong. Wong kreasine dhewe-dhewe ya, Mbak ya. Oh iya. Lho. Guna. Ya ta, lek aku kerpling ngono lho. Ya matur to, nyuwunmu ki sing kepiye? Matur sing becik karo kanca-kanca. Maksudnya ngene lho Mas, lek aku mumbul ya kendang ana anu gareng ngono ki ditabuh barang-barang ngono lho. Pas mumbul tabuh iki diangkat ngono. Oh, tabuh diangkat ya. Masa ora adil aku memang ora kowe. Tembung ki akeh mula bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Nah, iya to Pak? Nggih, Purwodadi kutane. Sing dadi omongane. Heeh. Ayo ngono ki malu Mas, pokoke aku tabuhana jenglengen kaya kuwi ngono kuwi pas drueng ngono kaya. Nah, ngono Mas, dituruti Mas. Iki kok nek ora mbok turuti mangan pager lho iki kok. Saiki awakmu sing bawa terus aku sing mumbul. Oh iya iso. Ndang. Guna. Gak ngono kuwi jemati. Gak diangkat dhuwur ngono kuwi di. Maksudnya piye kowe mau lak mau nito nek aku mumbul diangkat lak ngono to? Maksudnya diangkat ning dhuwur ditabuh siji-siji kaya awakmu mau lho. Tabuh siji-siji, oh sing jelas. Wis. Gunung, ya Pak balik. Nuruti wong Ponorogo kok. Nuruti wong mekerok ki angele kok erap. Pak No ijan gak somet mbak aku dhewe iki lho Pak No. Cakno. Langsung viral. Guna. Gak ngono kuwi. Jare ditabuh siji-siji. Munine lho piye? Munine ki lho piye ngono lho. Nabuhe ki munine piye? Munine iki bar jeng ngono lho. Muni ditabuh jreng ngono lho. Oh, ndang jreng. Oh iya. Aku wong Ponorogo ora adil. Turutono ora mbok turuti uda ning panggung wong iki. Aku dhewe kayak kesenengan kok ya. Guna. Jreng. Gak mbok tabuhi rapatek. Tak dongane lara udun kabeh. Gel. Ah, bengi iki Mbak Lucy ngeblong. Lo gentenan to, Pak. Gentenan. Kasete ben beda, Pak. Iya. Gentenan. Panjen kudu diwolak-walik kok. Oke, ora diwolak-walik gosong, Pak. Kosong. Saiki geden we. Oh. Pacita.
gak iso. Ning Ponorogo iki kota santri. Kudune dhek berkarya dengan penuh etika. Sampeyan ngenjleng Mbak Lucy oleh ning aja didepne Mbak Lucy. Jenenge enggak sopan. Maksudnya sirahe Madhepe rono. Oh, ngono kuwi aja langsung madhep rene. Ayo. kok madhepe mriko ngoten to? Nggih, ayo. Ngerti to, paham to? Paham, Oke, paham, yo. paham. Akhlakul karimah kudu dijaga. Yo, yo. Yo, deblak untak. Yo, Ji, rok lu. Sik Mas, Cek, salah, Pak. salah. Kuwi tetep rene kuwi lho. Kok ngerti to Pak nek jenengan bocah noleh? Lah aku nyawang kok kene kok ya. Ngene lho, Pak. Sik mbok engko rono lho. Menggok dhewe kok. Wing. Ronokno ngono lho. Ah, ngono lho. Kok Anu ora instruksi jalan. beneran. Tung tak ketuk. Delung. Deblak untak. Sik to. Pak Ewo lak ngendika to. Heeh. Sirahe madhepe rono. Bener. Lah ya kula ki wis madhep rono. Lah kuwi menggok rene iki lho. Iki sirah liyane. Iki sing luwih terginas nih sampean. Iya. Niki kan terkenal niki napa pelawak sing paling energik. Oh. Nggih. Energi ki apa? Energi itu sing lincah. Deng dia omong. Kupinge kelomoh langsung. Wong lek orang tadi doni sindan orang semangat. Bar mangan apa to Lus ambune kok badhek men ngene. Gak terima badak. Lang dijak omong dijak ngendika Pak Dalang kowe ora tek nyaut iki mang nyapa to jane gumun aku. Nyaut. Wong yo nyaut ngono kok. Sing energi kuwi alias lincah. Ya, kita panas. Para penonton ki soram wis biasa lek kurang jenggleng ki sak mumbulan wis biasa. Pelawak-pelawak kan mumbul sak ping 20 biasa. Lah terus piye? Lah siji ki apa sini no makmu adoh kok kulon kono kok. Lah kudune kon ping pira? Lah ya sesuai sing nak bocah nom-nom sigak jeng minim ping 10. Jalukmu ping pira? 10. Tak turuti. Sapa ngerti ki permintaan terakhir. Sesuk sing nang Ngawi ku ora 10 ngono lho Pak maksud iki. Awang maring tratap sampeyan ning ngendika ora. Sing nang Ngawi sok ben iki cukup 5. Oh iya. 10 to? Ayo. Tulang tak. Kakean. Lah pinten iki wau? Iki 12 no. Waduh kokean loro, Pak. Nggih. Tak jikuk loro, Pak. Apa enak jikuk loro? Wah, terengginas tenan aja. Masyaallah. Rupane kaya ngono tapi ya luar biasa. Heeh. Coba. Panas udan panas aling-aling capek Aku. Nadyan wadon sarata Suara suling
Kapolsek Tasik kersa lenggah. Inggih, sembah Bapak nuwun. Daramil nggih. Masyaallah matur sembah nuwun. Mugi sehat panjang yuswanipun. Amin nggih. Sakar bisa Terima kasih. Jawa sami-sami luar biasa. Nggih. Tembang menika kula wau ugi kula aturaken dumateng para pepunden kula, para guru-gurunipun, Mbah Kiyainipun anak kula pun Brahma Kesawa ingkang lenggah wonten ing Ngabar. Mbahe Brahma ya kuwi Mbah Kung Wahib, ya sing wis ngrengkuh Brahma kaya putune dhewe. Pak Jainul ugi mekaten wis kaya bapake Brahma dhewe teng mriki. Ugi Pak Nasrul lan sedaya kemawon Bu Maryam ingkang nyatanipun ya karo mblawentah santri ning ya tetep tresna kalih budaya. Ya, ngoten niku. Luar biasa. Boten kata lupen ugi dumateng penggemar setia Ki Cahya Kutadi wonten channel YouTube kathah sanget ingkang rawuh dalu niki. Wah inggih. Salam. Kleben menika dipun tenggani kalian anak kula lanang Mas Nanda menika mahasiswa isi Surakarta. Jurusan pedalangan sing sok ngasta wonten mriki Mbak Lucy, Mas Nanda niku. Oh, ngaten. Ndi bocah. Nggih. Mas Nanda ndi? Mondele. Oh, nggih. Oh, niku nggih. Wis tau dijak. Blas. Siap kathah mriki dalang muda luar biasa. Nggih, leres. Yang pernah meraih beberapa prestasi juga. Alhamdulillah. Kan tegese wayang ora bakal punah mergo tuwuh generasi dan generasi lebih baik terus. Nggih. Menika wonten nawala saking pepunden kula Bapak Haji Suli Daim MM, Wakil Ketua Komisi E, Wakil Ketua Fraksi PAN ingkang ngersakaken lelagon apa iki Wijaya Kusuma. Nggih.
Wijaya Kusuma. Tapi tak golekne kanca Mbak Lucy. Oh nggih, kita ayo Pak. Iki lho rek. Iki sing anyar iki coba. Ayo, nggih. Ngene iki lho, duwe bojo sing ngene iki lho rek. Ngene iki lho. Iki musuhe sumber kencana. Ayo, Mira. Oh Mira. Wah, jan ya. Bojo ngene iki. Cublak suweng men jumeneng. Yo Mbak Mira, dados. Sugeng dalu Mbak Mira. Wah. Mas Gareng Mbak Lucy. Nggih, Pak. Niki lare niki nalika isih cilik. Alitanipun? Nggih, nate asring tumut kula teng wilayah Nganjuk niki lah bocah Nganjuk. Oh, Nduk Mira daleme Nganjuk. Nggih. Oh, Nganjuk ya, Nduk. Nggih. Karo guyangan ngendi, Nduk? Sing kok takoke langsung kuwi lho. Kula nek nyegat bis kan teng mriko, Pak. Oh iya. Nek nyegat bis mawon nggih. Nyegat bis ora nyegat apa-apa. Glecah. Menawi kalih guyangan niku mboten tepe-tepe sanget, ning mboten celak-celak sanget. Kirang langkung nggih setunggal jam. Oh, ya lumayan ado, lumayan ado. Pian kok apa ning kono? Pian pas nemoni aku kae to, ning kono kae to. Iya, nek kowe tutupno kok. Iki cedhaki to cahayu ki ning omah ki gedhi ngene iki ndak dicedak cek-cek. Mau ngene iki malah nyengkake umur kowe kocruk. Ya ora to, iki mumpung kesempatan di atas panggung ngono Ya lho. kesempatan di atas panggung ngene iki nek terbawa hati bahaya resikone gede. Iso ngentekke banjar pekarangan kowe iki. Mbak Lucy, Piye? kula kinten mboten wantun kok menawi terbawa hati kalih kula. Amargi niki anjenengan angsal salam saking Pak Puntono. Menika marang sepuh kula, nggih. Menawi jenengan macem-macem kalih kula, jenengan mengke lewat pundi lah. Mengke digasak. Mantune Mas Puntono. Nggih. Jliteng kakangku kae. Kok ya jliteng ngono lho? Ireng Ya kakangku. pancen iya sih. Nggih, mboten mungkin wonten anu Mbak niki Ning ora apa-apa, macem-macem. Nduk. Mergo ning dhuwur panggung kudu los. Lek ora kowe. Oh lho, Kesempatan, mantune kesempatan. Puntono to? Nggih. Pak Puntono. Wah, mantu ya. Iya ora apa-apa. Iya, iya. Gak apa-apa. Masa Aja ngono isin. anu arep macem-macem. Mantu Iya, ae. iya. Wong wis sare wong wis. Iya, kok sik alon-alon Iki wong. di atas panggung los lat kuning kabeh. Kasar kowe iki alon-alon wae to. Piye to? Lucy. Dhuwur panggung ora apa-apa. Ora disongkokke kok mau. Ora disongkokke kok maju dhewe. Lho, Inisiatif. wong cedhak iki tak kon jomong ning ngono kok. Anu daleme ngendi Nganjuk. Nggih, asli. Mongko Pak Puntono ki Sukoharjo. Nggih. Oh, saiki tinggale ning Nganjuk. Lho, nggih teng Sukoharjo. Oh, lah teng mriko, Pak. Boyong nang Sukoharjo. Boyong teng mriko. Riyen kula nderek Pak Cahyo niku tasih tasih umbelen kula. Nggih. Oh, kabare ndek Teng dhuwur panggung tasih nangisan. Oh, cilikane si momong kowe ki lho, Ren. Nggih jenengan sing nyewoki ngoten kok. Nek adus nggih didusi gitu. Oh, ala Mira sing dempet tak cewoki kae to. Wis gede saiki. Lah kan pamrien jenengan niku jane nggih napa nggih? Mbah. Gitu mbah kula jane. Nggih to? Kan riyen sing ngomong kula. Leluwur. Lah nggih to. Wah, jak jebul iki bocah sing dempet kula cewoki nek adus tak dusi nika niki to, Pak. Nggih. Sombong saiki. Kok iso? Kok saged. Cewek saiki cewek dhewe ora ngakon aku kok. Lah wis gede kok Harus mandiring pribadi kok. Piye Mbak. piye sampean umpama duwe Lho lah ya beda to umpamane gantuk aku iki nono. Umpama mlaku lah ya beda to. Ceritane rak beda. Aku Iya, mlaku iya. terus Pak Cahyo kun tadi tanglet. Iya. Ya ampun Mbak Mira. Nggih Pak Cahyo. Mindanipun tukon pinten.
Ya malah kok sia-sia mendo. Sing ditakoni iki aku ora mirane. Lah piye? Lho ngene sing ditakoni iki aku to, Pak. Lho Pak De Gareng. Pak Cahya. Nggih badhe teng pundi? Ngeterke Dik Mira nderekke Pak Cahya pun tadi. Oh ngaten. Nek umpama aku bojomu. Ya. Lho Pak De Gareng. Pun. Badhe teng pundi? Ngawin kejaran. Sia-sia. Ora gelem tak kawin dhewe. Iki meneh contoh sing ora apik. Kok bojo tuwa dijaran-jaranke. Bojo tuwa iki kanca berjuang. Aku karo kowe iki omah-omah duwe jaran, wayah ngawinke mula aku karo kowe mlaku golek jaran sing gelem ngawinke jarane dhewe ngono lho. Lah aku kok tuntut muni jaran kok. Ya berarti aku jarane. Lho kowe jaran apa udu? Udu. Udu ra tok nesu. Lah kok gandeng kok. Wong jarane dhewe nang omah kok. Truk. Ya sing adil. Ya adil. Kene ya Nduk Mira. Nadyan to mantune kanca ora apa-apa. Kenapa-napa? Umpama sampeyan duwe garwa Mbak Mirah cara mandi ngono iki mbok dusi apa wong bojone ayu. Paling ora air susu. Ayo mandi susu. Mandi susu. Makane putih terus awake. Lah iya mandi susu. Umpama bojomu aku Mandi lumpur. Lapindo. Wah, mandi lumpur terus live TikTok, oke wong nyawer kok malah. kok malah aku bojo emes yo. Salah kuwi lah biyen. Ya aja kaya ngono. Umpama garwane iki jenengan Dik Mira. Dik Mira iki badhe, "Mas, nyuwun mimi ngono mbok jukukne mie apa?" Paling ora ya mimi iki Coca-Cola, Fanta. Wong ayu ya. Orange juice. Orange Orange juice. juice. Ngoten Nek niku, bojomu Pak. aku, Hah? aku Mas. Pengen mimi. Mie Solar. apa ya neng bojone diombeni solar iki lho. Ben iso glegeken. Angine engko iso metu. Lek pomo bojone kayu kowe Mbak Mira, arep tindak ning mall ngono iki mbok tumpakne apa? Paling ora ya Alphard. Ya Dik ya. Wong wedoke tumpake Alphard kuwi nyeni. Nah, aku mesti apik neh iki pomo bojomu aku. Tak tumpake angkong. Disurung ngono apik kae. Adol rabuk ngono. Padha sok mben iki kowe tak jak ning pasar, tak tumpakne ambulan. Gelem. Pasare tutup ra sida ning pasar. Kusuma Wijaya ayo Nduk Mira. Isa ya Dik Mira. Kangen karo suarane jenengan coba kaya Wah apa. iya, cilikane kaya ngono, saiki gedene kaya ngene. Ha nggih. Kusuma Wijaya saged nggih. Nggih. Ya. Monggo katur Bapak Haji Suli Daim MM Sugeng Laras. Oh nggih Pak Wakil. Nggih, leres nggih. Nggih. Monggo cancos. Thank you.
Terima kasih. Untuk Mira luar biasa. Wah, elok.